Aku
Sri sampun katur gubuk asmara mugi mikanane penggalih. Ngono wae. Enggak ngono wae. Sepenting kan kene. Ninggal Katresna Chandra Pesona. Mana bos untuk mana? Yang mana, Mbak?
sedaya kemawon Mbak Wati dan juga dulur-dulur pedagang semuanya. Terima kasih. Bos ayo. Mas Kipli monggo Mas. Mas. Wong kok lo momen ya Mbak. Heeh. Kayak aku. Iya kayak Mbak Teti. Apa kowe ra Bos sayur nyuwun serampat. Serampat. Nggih. Apa kowe ra kelingan
Mari ngendi? Maring kana. Aduh. Ayo. Bos Kipli. Monggo Bos Kipli. Sarangan kalian yang pesona. Bos Kipli. Ayo ringin Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang aku Bos Kipli, ayo Bos Kipli. eling sir sengenge ono kene aku nunggu kowe Bos Kipli Kira-kira iso dijangkau ra iki Bos Kipli? Jan-jane kowe ning ngendi gelagatmu sajak Bos Kipli, Mbak. hae bos. Entuk ora? Masa melu pisan wirang. Janjane kowe ning ngendi? Gelagatmu sajak merigani. Atiku sujana. Kowe kencan karo wanita liya. Oh iya aman Oke, aman terima aman. kasih.
syukur bisa desa dadi reja kene ora jatuh nggih. Syukur bisa nyawa gunung desa wis mewanci lingser wengi sone ya penak ya sepanjang sejarah nggih ket almarhum Renek nggih lagi ki ono MC ngetokke bawa bawa niki lagi ki lho Mas lagi ki ketoke awakmu arep sik nerus oh nggih nek alhamdulillah tak kira aku mau teratap lho Om Tulus wong ngendika kae kerise nek ngomah aku mak del ora kae ngomong nggo dendenan oh nggih sing sejatine ya sak jarike barang ora aku fotone cek nyimpen aja sijo kalala tanendra gumlundung ijeneng ngamben banget genira nelangsa kaya den bini lara ya Allah Mas dalem saestu lho ngelingke aku zaman semono nalika karo almarhum persis Mas tenan lho kok iso ya Mas? Iki aku tekok serius Bu. jenengan ngalem apa ku kira-kira dhuwur iki ku benange dipedhot.
tak alem tenan Tenan, nggih. Ya, iya. alhamdulillah. Ya alhamdulillah Bu nek ketampi. Wedine mengke traininge sik suwe nggih mboten napa-napa. Kula lakoni kok. Pokoke tak lakoni. Yang penting dengan catatan. Ora sing ngono-ngono kae wis. Melu-melu lha nyelem-nyelem semut ngono dhewe mangkat aku. Tenan. Wong tininggal bapa biyo Ning nek sing wis-wis Mas Gatot, Nggih. biasane nek ping pindho ping telu ki wis lulus. Oh nggih. Nggih to. Lah iki ya karek jenengan kira-kira nek ping pindho ping telu meneh ngono saguh ora? Insyaallah dengan nggih. Lah nggih lho Pak De. Dadi kula niku wonge sportif, Pak, nggih. Nggih. Nek masuk angin nang kono dikeroki nang kono ya toh. Nah. Mumet nang kono, golek obat nang kono. Nah. Keris kudu gelen Candra Pesona, kudu golek pulian ya nang kene. Nah, Wis ngono. betul. Bis- Betul ta Mas? Nggih, dengan catatan. Gak Ora sing apa-apa. gawe Wis to. Alah. Paling sedilit lorone. Nggih, larane sedile ning mumet. Isine paling sewengi tok eling isin. Aduh lah Gusti Allah, semengene terus. Susah dadi Joko Lola. Monggo kula nyuwun didamel langga monggo, pokoke iramane manut dulur-dulur Candra Pesona. Yes, oke. Buat para donatur-donaturku yang tadi mana ya? Aku sepi tanpa. Ampun kelenger kabeh. Ya Allah, aku hidupku hampa. Nggih, Ampun. Yen kelingan lelakonku jamane
Mbak Teki, Mbak Melani dan juga adik Anggit.